Rajat kok. Alah. Malai. Agak sini anjing.
iso. Heeh, jajan kowe nang. Alah, Mbak. Kurang. Aku yo grogi e, kowe enak no. Namanya siapa? Wahyu. Eh? Wahyu. Tangan salus, tangan salus. Namanya siapa? Wahyu. Wahyu. Wahyu siapa? Wahyu ni kok. Wahyu Nurjana. Aku ini kudu. I love you. Kue contohnya apa biye? Jelo, anu perlu contoh ni biye. Di wangnya kena kan? Oh gitu. Anu, kau rotor ini. Tanganmu gitu. Anu, Mbak, agak kesini Mbak, ambil dia. Anu asal dari mana? Paju, rumah Paju. Alah, Paju kono. Ketok mending. Mana lu? Alah, tukang tempul. Anu ngelas tempul kowe. Layak rene kowe kempul. Nasunan. Mbak Wahyu sini. Alah. Enggak nyel. Tapi gini. Kasar aku. Iya ya. Aku ki asline. Anu KKN sudah berakhir KKN-nya. Ya semoga mendapat rezeki dari Allah. Yo dungamu yo api yo. Paling tidak itu tercantum karo KKN kene mingke lho. Sing ngomong ge. Ngomong KKN ngawur kowe iki dosa. Karo kan semu itu wis anu ndase kaya enggak, aku halus kok orangnya. Ayo sini sama mbaknya. Enggak apa-apa. Nah. Ah. Wendy. Kowe iki. Oke. Oke, oke. Enggak mau kok ini sama aku. Aku isi banget. Mak nih, ada ke sana. Nah, alah. Alah iki. Ucapan. Diucap nih Mas Randy. Ucapan apa? Terima kasih. Selamat ulang tahun. Utuh. Acarane ka lho. Oh, bener wis ana acarane ka. Las sopo iso? Bahasa Inggris ora iso. Las story guys. Nah, karo las gonggong iki lho. Oke, sadurunge assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lek ora tau ngaji. Kancaku ngene kan, Mbak. Kowe iki Baturono kene lho. Nggih, sampun niku acarane napa, Mbak? Anu perpisahan KKN. Penutupan KKN. Nggih, mugi yo. Kowe iki rene lho, jangan nganti lho. Heeh. Nggih, semoga aku apa jenenge yo? Anu grogi yo, plek. Plek. Yo plek. Rai yo loro iki. Nggih, niki wae. Oh, sing barelep atas-atas nggih. Berpari. Allahumma. Amin. Allahumma Muhammad. Muhammad. Amin. Ora wene anu jamaah tandur pari yo. Ora. Oh, apa iso gruwah jalan ijo kabeh. Nek ijo rono. Eh, didongakne rek. Didongakne mbak-mbak iki. Muga-muga bar lulus diparingi pekerjaan. Amin. Kancamu ra gelem amin ora pengen kerja we. Heh? Ora pengen kerja. Amin lho, Mbak. Mbak Mas amin. Wis nyaur cah cilik-cilik kabeh. Ha, wah, ha. Aku ya mau. Ora usah dibeksa ora gelem. Rambanane joke de. Ora kowe iki rambanane. Lek iki ngono mang bar ketandur pari klub rambanan lah iki.
Oke. Pengen terus karo iki lho, sasa ngono. Tapi iki ngene. Ayo. Thank you.
ora gelem kita. Sir kok takon nampani ngene lho plek. Kok malah diculne iki lho. Sing nampani iki kowe lho. Hah? Sing nampani kowe. Aku kudune. Heeh. Barek ngono. Heeh. Nek lak kleru to. Ning ndi ning ndi? Heeh. Nampani sing lanang peko. Ayo, baleni. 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 Ayo. Aku kudu mesen.